pundi? SMP Islam pundi? SMP Islam Torong. Iki kaose tulisannya kok santri laknat. Ayo sik maksudnya pripun? Santri kok laknat tuh loh. Lah nggih maksudnya piye aku pengen ngerti. Ayo. Ora bener santri manfaat. Lah kok santri laknat itu juga? Piye maksudnya? Aku pengen ngerti maksudnya piye. Ayo jajal. Ayo. Heeh. Berikut. Boten beling, boten rusuh. Boten beling, boten Rusuh. boten rusuh. Lah nggih kok laknat ya aja laknat to. Mangkane sampean kok kalungan barang gayae. Ngono. Boten sae wong lanang. Nggih, wong lanang ngangge kalung niku boten sae. Boten sae kok golek sampean ketemu cewek no. Nggih, boten sae. Ganti tasbih. Santri kok mosok santri nganggo ngene. Ayo. Ojo laknat to yo. Santri laknat. Nggih, diganti ojo laknat. Santri hebat. Nggih. Pecinta sholawat. Berkat sholawat. Bojone papat. Ojo laknat ngene to. Walike kene tak wacane. Duduk sama rata, berdiri tanpa raja, gitu ya, santri Purwodadi. Nah, lek ning ngene iki apik. Sing santri laknat iki ngarepe iki. Lho, sampean seneng burine atau seneng ngarepe? Berarti ngarepmu iki ra payu. Niki sampean gelek ro lare niki sholawatan nggih. Ayo sholawatan ae. Ayo sholawat apa yang bisa? Nah Jibril, ayo nggih. Halo. Ya wes. Sarung sapa sing yang pakai sarung cap mangga? Ayo buka. Nggih. 2 orang. Ayo. Ayo yang pakai sarung cap mangga. Ayo 2 orang sini. Ayo. Ayo sini. Ah, 1. Nggih. Top. Sandalnya dilepas sayang. Nggih. 1 lagi. 2. Loh 3. Ngomong 2 3. Oh ya wes, 3 wis kadung. Wis kadung 3. Kene mic bro, minta micnya 1 bro. Nggak kenal maka nggak sayang. Alhamdulillah. Pas nun sewu bapak-bapak nggih. Nun sewu. 1 loro 3. Bentar, sarunge tes. Cek. Ojo dhuwur-dhuwur. Hah? Oh ya, cap mangga. Satunya bro. Cap mangga. Satunya. Wah, top. Keren. Ayo saiki. Gawe kata-kata untuk sarung mangga. Ayo cepet. Kata-kata untuk sarung mangga. Buat sarung mangga maju terus. Ngono tok. Maksudnya yo sarung mangga piye ngono lho. Sarung mangga adem. Sumpah, jajalan tidak percaya. Kan saya makan. Top. Sampean. Enggak sarung mangga, enggak nyeni. Sampean. Sarung mangga lebih fresh, lebih plong. Nama Sueb. Sueb. Mas Sueb, alamatnya mana? Pulau Jetis. Oh Jetis. Nggih. Jetis kota Bu, ngapunten nggih. Kota. Nggih. Nggih kota sing dalan elek niku lho. Oh sing dalan elek niku. Nggih. Oh Jetis dalane nggih elek. Mboten. Oh capek nggih. Tasik iki sini Mas. Niki kebutuhan kerja, kula keson. Kebutuhan Kerja. kerja. Lah sampean kok iso gawe ngene iki barang. Lah iki lagi kerja nggih, Pak. Oh berarti ini sampean baru pulang dari kerja. Kula keson. Astagfirullahaladzim. Oh ini sone sampean. Nggih. Ya Allah, nek
ngeson kanggo pengajian, kanggo sholawatan, porting. Niko bos niko. Nah niko. Woi bos, ayo tak apa jenenge tim Rakober. Ya wes, stop. Sone nek kanggo pengajian, kanggo sholawatan, porting, insyaallah barokah. Amin. Tanggapannya banter. Amin. Ayo. Ini kebanteran ya jebol kaya sonmu. Kok kaya apa bantere ngeyel ae. Wes, matur suwun, enak sone, mantep. Ya wes tak sarung. Nggih, paringi sarung cap mangga. Matur suwun. Apa? Penjaluk sangu. Kok silakan itu? Lah Ya wes. Tanda-tanda ahli surga. amin ya Allah. Piro? Kok amin ya Allah? Pertanyaan. Ayo pertanyaan tanda-tanda ahli surga tadi ada berapa? Enten kawan. Enten kawan. Satu, Murah senyum. murah senyum. Dua, Loro apa Mas? Wah, ahli sedekah. Apa? Ahli sedekah. ahli sodako sire. Tangannya lungo, tangannya lungo. Salah. Ganti iki. Sampun matur suwun. Tukang son juga ya. Ini bro. Ini nama sinten? Rizky. Noto. Nama? Rizky. Rizky. Oke. Ya udah kamu udah banyak Rizky. Berarti kamu nggak usah dikasih sarung. Rizky siapa? Rizky Wahyu Nugroho. Rizky Wahyu Nugroho. Wahyu. Nugroho. Apik ngono kok jenenge. Rizky Wahyu Nugroho. Alamat? Tunggak Torok. Tunggak Torok. Torong. Mriki kali sinten? Kalian rencana pulau. Oh, rencane itu mriku kuatang nika nggih. Wah, alhamdulillah seneng selawatan kabeh. Top. Enten selawatan ten putih-putih dugi. Enten ngaji ten putih-putih dugi. Insyaallah. Top. Tasih sekolah Asik. ten pundi? SMP Islam. SMP Islam pundi? Torok. SMP Islam Torong. Iki kaose tulisannya kok santri laknat. Ayo sik maksudnya pripun? Santri kok laknat tuh lho. Lah nggih maksudnya piye aku pengen ngerti, ayo. Ora bener santri manfaat. Lho kok santri laknat itu lho juga. Kan ya, Pak. Piye maksudnya? Aku pengen ngerti maksudnya piye. Ayo jajal. Ayo. Heeh. Boten rusuh. Pripun? Boten beling, boten rusuh. Boten beling, boten Rusuh. boten rusuh. Lah nggih kok laknat ya aja laknat to. Mangkane sampean kok kalungan barang gayae. Ngono. Boten sae wong lanang. Nggih, wong lanang ngangge kalung niku boten sae. Boten sae kok. Golek sampean ketemu cewek kok. No. Nggih, boten sae. Ganti tasbih. Santri kok, mosok santri nganggo ngene. Ayo. Ojo laknat to yo. Santri laknat. Nggih, diganti ojo laknat. Santri hebat. Pecinta sholawat. Berkat sholawat. Bojone papat. Ojo laknat ngene to. Walike kene tak wacane. Duduk sama rata, berdiri tanpa raja, gitu ya, santri Purwodadi. Lek ning ngene iki apik. Sing santri laknat iki ngarepe iki. Lho, sampeyan seneng burine atau seneng ngarepe? Berarti ngarepmu iki ra payu. Niki sampean gelek ro lare niki selawatan nggih. Ayo selawatan ae. Ya, selawat apa yang bisa? Jibril, ayo, nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pinter ngono kok seneng nang ngene iki. Top. Pirang dina ora kamas iki.
Lelang ke Masya Allah, iso ngene apik ngene. Ini seneng aku tanom selawatan, ngaji ngeten iki wes. Iki mau nyalahno tukang iso nih. Ana wong ngaji ra ngrungokne. Ditanya alamat tanda-tanda ahli surga ada berapa? Nah, kawan, iki mau iso nyalahne kok. Kawan, satu. Murah senyum. Murah senyum, dua. Bicara bagus. Bicaranya bagus, tiga. Loman. Loman, empat. Artinya bagus ya wes gak apa-apa bener soalnya saya nomor papa turun tak terang no ini mbak no yang ini ternyata nyemak ternyata ngerumah nih bener loh jangan lihat tampilan luarnya dalamnya lebih parah enggak mas masih SMP kan masih semangat sekolahnya seneng aku ini cuma aku sih gak pakai seneng gaya kalungan barang nih kalungnya kayak pirang gram nih pinten gram Boten ngertos aja jadi gua kok ibu e. Hah? Wes sapa? Oke, rencang iku lho, Mas apa ora? Mas-masan. Lah iki apa maneh? Kalungan kalung panitia. Ngono lho. Ya wes pun, matur suwun Mas. Sinten wae namine? Mas Rizky. Ini pemuda-pemuda ini perlu dibina. Tapi seneng aku. Nah, sampean ini Indonesia ini sebenarnya tergantung sampean. Sakbolo maksudnya ya sampean tok. Purwodadi ini sampean piye? Lah sampean cita-citanya pengen jadi apa coba? Ya, insyaallah. Oh, pantes orang. Oh, nek wis wayahe dadi pantes-pantes ae. Aku biyen itu padha cah iki ya. Lah kaya wong cacingan jemburi. Tapi semangat, yang penting ngenten iki aku seneng. Keren. Pemane gelem nganggo kopiah. Tambah ganteng sampean. Matur suwun, Bayi Sarung, top mangga. Nggih, kantong setunggal. Sik to sik nang kene. Nggih. Nggih, mangkir yen nami. Azam. Wis to wae sampean ra usah melu. Ini tak takoni Azam kok. Alamatnya mana Azam? Desa Putan Penjayanan. Loh, ya semangat. Sini sama siapa? Rencang. Oh, numpak apa? Sepeda motor. Oh, sepeda motor. Hati-hati, pakai helm enggak? Pakai. Tenang. Iya, pakai helm bener. Loh, nanti soalnya ini melindungi kepala itu lebih mahal. No, seneng aku. Kasih sekolah. Kasih. SMP Gangsal. SMP 5. Kenal karo iki mboten? Boten. Pengen kenal apa mboten? Pengen. Nah, engko kenalan ya. Nang kenalan. Mosok kenalan nek ngono tok janane. Lah iki maknane ngaji bareng ngene iki dadi dulur kabeh. Ngono. Aja dicekeli iki nek. Sampeyan ki aneh-aneh. Iki kenal ya sampean karo iki? Hah? Oh, melu pengajian terus. Lu ngono lho seneng. Akhirnya kamu udah mulai punya fans loh itu. Deh, kelas berapa? Tunggal. Kelas tunggal mah? Tunggal. Oh, baru setunggal SMP. Oh, ngono seneng aku. Ngaji, selawatan. Dua pacar mboten? Boten. Bereng. Untuk pacaran sih. Anti pacaran, Pak. Anti pacaran. Langsung rabi. Cocok. Cocok nunggu bener. Zaman kaya ngene mau pacaran barang ora usum. Marai stres. Dihapusi. Yang penting sholat jamaah, ra masalah. Kenal Amirul ra masalah. Hah? Nabi Mano kenal? Kenal nanti? Tahu, Pak. Alhamdulillah, Masya Allah. Saya itu kepingin ya, mari ini motivasi konco-konco remaja ngeten iki. Seneng aku, bocah nom-noman, sergap ngaji, melu sholawatan, keren. Purwodadi apa maneh luar biasa, jamaah ini sholawat, luar biasa. Top, Masya Allah. Bisa sholawatan. Kok mboten, ya kudu iso ya. Kudu iso. Ngaji to mboten, ngajine ten pundi? Bisa, Pak.
Iya orang mungkin no hutan. Masuk ngaji no hutan. Ngajinya tekan apa? Al-Quran. Al-Quran. Harus ngerti Islam masuk belajar. Ayo Al-Quran sampai juz berapa? Sampai juz berapa ngajinya? Bingung dah ini kok. Lali. Tarung cap mangga. Yes. Lali yuk tak ngaji. Syukurannya ya. Wes sing pinter. Wes. Itu soalnya saya sekolah. Sama nih. Rasanya inceng. Bisa mau sekolah. Ya wes. Matur suwun, pinter ya, nggih. Ya, setidaknya ada kenang-kenangan. Dan kula mboten pengen napa-napa.